nganggo iringan srepek tirta kencana jian penake ra jamak-jamak monggo kanca-kanca ya ora kaya sak gedhagan iki bengi iki nyambut gawe jan tabuhane kompak iramane ya kepenak sing kudune urung suwuk disuwuk wah jan nyenengake pokoke gawe bom-bom matur sembah nuwun nggih peda-pedahipun atur pasugatan dhateng para lenggah para sutresna budaya ingkang sami lenggah wonten ing kerompakan Sendang Mulya desa saha dumateng ngene anu minggir Sleman mriki matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih anggenipun ngadani merti dusun menika Panci Wigatos nyatanipun menika wonten welingan kala waos wonten ingkang sampun kula aturaken atur panuwun dhateng sanesipun Gusti awit sedaya berkah lan kanugrahan ingkang sampun kaparingan dening Gusti dumateng warga dusun Kerompakan. Nyuwun berkah dumateng Gusti supados sedaya pambudidaya lumantar tetanen kalis ing hama. Tumut jagi lan gula wentah lingkungan supados dados lingkungan ingkang sehat saengga sedaya warga wilujeng lan nir ing sambikala. Amin. Menika saged kula aturaken. Panci ya kadang-kadang sok digathuk-gathukke, kadang-kadang meneh sok di ana di apa jeneng iki kepercayaan sing nek merti dusun wayangan terus mengko sesuk taun sak pengarep menika tanduranipun badhe sae, panene bakal apik. Nuwun sewu. Pemanggih kados mekaten menika wiwit dinten menika dipun icali. Mboten ateges kula mboten sempremen kan tiyang nanggap wayang mboten. Kula remen wong dasare kula niku gaweane ditanggap. Nek ora ana sing nanggap wayang njur kula njur kon ngapa? Dilungap-dilungop nang omah gulang-gulung kaya dodol semangka. Ning nuwun sewu kapitadosan nek wis nanggap wayang terus tandurane apik menika mboten leres. Tanduran menika ya digula wentah, dinai banyu, dirabuk, sukete dilangi. Mergi menapa? Kadangkala sok ana kapitadosan nanggap wayang sesuk rasa dadak piye-piye ditandur tancepke bakale tukul apik panen apik. Lah bareng panene elek sing disalahke dalange. Wis rasa nanggap petruk saka kono kae. Wah, tandurane bosok kabeh. Lah monggo petruk kalian tetanduran niku mboten wonten sambung rapetipun. Jer menika namung tontonan kinarya wungon sedalu natas. Nek wis melek sewengi menika lajeng nguncupaken asta kunjuk ngersaning Gusti sesarengan donga. Duh Gusti, mugi-mugi tetanduran kula wiwit dalu menika sak pengajeng menika mangke pinaringan langkung tinimbang warsa ingkang sampun kepengker. Srananipun menapa digula wentah. Lho, diupakara, dirabuk, dipaculi kiwa tengene supaya lemah iki kepenak empuk saengga saged tukul ingkang sae. Menika syaratipun kados mekaten menika aja dupek wis wayangan terus ora gelem upakara tetanduran waton wayangan iki sesuk tandurane bakal apik. Mboten saged mekaten. Ya kudu diupakara. Dumeh wis wayangan terus tikuse ora mara. Lho anggepe dalang iki ndas-dasane tikus ngono apa piye? Mboten. Ya kudu ditunggoni nek eneng ngoma ya disingkirke. Ha pindah to. Mergane wis ana kancane guyu pindah. Matur suwun. Kula memuji ngersanipun Gusti, monggo sami sengkut gumergut menawi mangke sak pengarsa ngajeng sak warsa ngajeng menika ingkang dipun ngasilaken tetanenan wonten ing dusun Kerompakan menika langkung sae, menika mboten saking petruk, mboten saking sinten-sinten, namung saking panjenengan piyambak anggenipun budidaya supados saged panen ingkang langkung sae. Kelebet ugi kamiranipun Gusti lan barokah ing Hyang Mahanasa menika ingkang saged aturaken ngatur menika. Ical. Mula garu luku menika sakmenika semapanipun sampun boten wonten ing sawah, ning dienggo eden-eden omah, dienggo cekelan undhak-undhakan menika wong sing seneng goleki garu, goleki luku dienggo cekelan undhak-undhakan nggo munggah ning tingkat 2. Pas uripe dhewe-dhewe kuwi terus. Monggo 1, 2, 3 ya. Ah piye nanti iki termasuk warga minggir kok malah marah-marahi sing ora apik. Ana sing laporan lumantar YouTube iki.
Nuwun sewu Pak menika kameranipun jahil Mbak Neti tersyuting tidur. Wah ya. Ora apa-apa. Coba kanca-kanca Wira Pradangga paguyuban kesenian warga laras klasik lesung jumengklung sruwi imbal-imbalan diketokke le semangat diketokke le ngrungkepi nyang budaya aja nganti padha para tamu iki ngrasani wah penabuhe padha ora semangat amun kudu semangat 4 5 monggo mun aturaken lesung jumengklung sruwi imbal-imbalan gramane sing sesek mars 1 2 3 ya lesung jumengklung sik lagi mulai kok wis ora bareng to mbok tulung sing guyu kuwi keplakan nganggo tabuh demung kuwi ganggu suwe-suwe ganggu suwe-suwe ganggu kanu kestabilan kerja ora apik suwe-suwe 1 2 3 anggere liwat tengene do meneng wae rasa dingetke meneng wae engko nek kaya wong ilang kae dilang-dilong tengah-tengah hasil nyambut gawe iki separone tidak halal lho mula kene tak gaji 50 upamane kuwi nek lemu nyambut gawe setengah-setengah iki sing selawi halal sing selawi ora halal nyambut gawe iki sing tenanan ana sing raine terus mlumpuk ayo lah aku tak tukoke batik sutra rasa semelang ning khusus dienggo resepsi dadi engko nek sing kakung ki wiyaga sing putri sinden ki men ketok kaya apa jenenge iki kaya bareng resepsi ngono kuwi pemaine sing putri sinden sing kakung wiyaga itu mangkat bareng ki ketok nek wah iki piyai warga laras mburine dicap warga laras dadi ketok nek kamben klambile menehi ngono ora kok yasa dhewe wah jangan nang kene ha neno monggo kula nyuwun swantenipun Mbak Neti ya ingkang medhil saking Minggir Sleman saking pundi Mbak Minggir Sleman Minggir Sleman hah Pinarak oh iya ayo piye Pinarak nggih bojomu nang mana ora kita ngomah oh iya aku soalnya ana perlu arep pesen bataku aku ki nek nang omah nek ora mayang ki latihan karate sing tak karep tuku bataku sak truk yo mung tak karati nang omah mboko loro arep ngopo rumasak arep kok tangane gupak sabun ngopo neng ngedusi anakku sing cilik dhewe weh si bayi isih ya syukur mula arep wong lanang kuwi kudu apal piye carane ngedusi ponang jabang bayi ayo kok tangane gupak oli ngopo Gong ajar gawe pit ngerakit pit gawe ra iso ngerakit ya ngono kuwi iso dienggo cekel gawe mbok menawa sok nek wis seniman ki wis ora patiya payu mergo cakra manggilingan ki kadang kala ning dhuwur kadang kala ning ngisor mula kudu bener ngono Tru nek nang dhuwur kowe aja kowean polah iya nek nang ngisor aja mbegegek meneng wae budidaya supaya iso kembali ke atas nah iya mula menungsa diwenangake duwe akal pikir lan budi supaya iso gagas piye carane iso ngulir budi ngasah kadewasan lah ya bener mula kowe nganti tok ajar tok nglatih ngerakit pit nah iya ayo wis apal carane nggulu wentah anak ning wis ayo jeneng bocah ki ya didusi golek banyu anget banyune aja panas-panas banget setengah anget setengah panas ngene wis nganu curke ning nggon ember terus bocah kuwi dicemplungke nggon ember ning aja nganti dislilipke wong isih bayi ayo disangga tangane bar disangga terus pasangi para oh mergo pit ki pertama paling inti kuwi nek para wah iya para kuwi nggo njepit ban ayo
nek wis pasangi para bane dijepit. Nek wis dipasangi ban dijepit nganggo para terus diwenehi sabun. Sabun ki aja sembarang sabun, Tru. Heeh. Sabun kuwi sing sabun dienggo bocah-bocah. Ya. Mergo sabun dewasa karo sabun bocah cilik iki beda. Heeh, bener. Kudu iso ngerteni. Ah iya. Sabun mereke sabun baby. Baby. Iya. Aja sabun genjik, sabun baby. Iya. Iya, iya. Ha nek wis dinehi sabun, bar dikai sabun terus bocah mau terus dipasangi setang. Mergo para iki hubungane karo setang, iso nggo menggok ngalor menggok ngidul. Ha iya, ngetan utawa ngulon. Nek wis dipasangi bersetang terus dinehi popok. Dinehi popok, eling, bayi iki aja dinehi kathok, ning popok sik supaya pusere ya garing, bocahe ya ora radiasi. Lho. Radiasi kuwi lho sing kulite abang-abang kuwi lho. Ya wis pokoke ngono kuwi, Angko nek wis dinehi popok, ditaleni nggon wudel, terus dipasangi rantai. Ngono. Rantai iki disambungke antaning pedal karo gir mburi. Ayo, supaya iso mlaku tanpa rantai ora bakal mlaku. Nek wis dinehi rantai terus diolesi minyak telon. Supaya bocah kuwi aja nganti masuk angin. Ya. Nek wis dinehi minyak telon, terus bocah kuwi dinehi sedel. Ngono. Bocah kuwi wiwit pit kuwi wiwit digendong. Dilelo-lelo supaya turu. Ah, supayane bocah kuwi cepet turu, kudu terus diwenehi slebor. Supaya pit mau aja nganti banyune nyiprat. Wah, ayo pinter kabeh. Ayo karang cah. Supaya aku ki ya aja ngewangi karo bojoku ya, Tru. Iya, tur Bagong ya iso buka bengkel. Ya iso nambal ban barang, Gong. Kepiye ta? Ngrakit pit wae iso kok nambal ban ora iso. Aku wingi ora aku tukutan soplas pirang-pirang kae. Gong apa? Nambal ban. Sing jeneng ban ki ora ditambal kuten soplas ya, Gong. Nganggo ban padha ban. Mula ban kae nek bocor dicemplungke nang banyu terus dirambang kae rak plupuk ngono to. Aku sing marek aku entuk ditoke. Oh. Wingi wong nambalke ban ora bocor. Tak cemplungke banyu tak coblosi papat blus. Kuwi jenenge rezeki ning ora halal kuwi. Walah sing ngomong sapa? Mbok ya semen tak tambal. Bareng tak tambal ki tambalane gegeden. Oh. Kuwi nggo mlaku ki digluk. Balik meneh pripun iki Pak? Ganti ban jero. Tak ganti. Ah iya. Tok ganti. Duweku rak ban jero motor. Ah iya. Ban pi tak ganti ban jero motor, tak peksa. Peleke kan gedhe pit. Lah iya, nek pijengki gedhe banget peleke. Heeh, tak ulur. Weh. Bareng dipompa, lagi ditumpahi sing duwe jeblok. Wonge jengkelit memburi. Saiki aku mresake. Oh. Tekor meneh. Piye, Tru? Ya ndak kentekan wektu, wis jam 3 kurang. Lakone mburi isih dawa. Ah iya, ayo diteruske sowan pepunden Pandhawa kok sajayana rapat pleno wigati. Iya. Kowe ngerti ora apa isine rapat? Sajae kok kaya arep napake kamulyaning Ndara Gatotkaca. Yo disowani yo rek ya. Nganggo gendhing apa sakarmu sing waton kepenak? Ya. Sing waton iso dirasake ya. Kabeh gendhing iso dirasake to. Iya. Coba nek sing ning gedhombyang ora karo-karuan. Ya. Janeng yaning nawaka kadilanget Mambang pantepasulan upamaneka lintang toya kusuma yana sumawur
langening kalanggiwana gelar pandhan muncara non lir kekonang sureng sorotetan padang kadanging pun ngakang Yayi Werkudara apa dene sira Yayi Arjuna barep kakangku apa lunten pindhaling ngadawu menapa Kaka Prabu persasat kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambanging sira Kresna nggone pun kakang ngangrantu lawan sowaning Atmajamu Werkudara ya kuwi Siya Antarja ingkang wis ndak utus paya sawana ning Praja Dwarawati ngwigati ambayongi marang rawing Kaka Prabu Sri Bathara Kresna ewadene dina samengko Atmajamu Antarja wis katon sawana ning Praja Ngamarta mongko ora marengi rawing Kaka Prabu Dwarawati Dimbalana anakku Antarja Purwamadya wis anane nggone diutus barep kakangku sawana ing Praja Dwarawati. Iya Dimas, Siadi lungguh ingkang prayoga. Ya barep kakangku ngestu wada. Atmajaning Sun Antarja wis katon sawana ning Praja Ngamarta, mara gagengger matura marang wakmu ing Ngamarta. Sewu-sewu kalabatanipun ingkang putra Tadawadana, Wah Prabu. Sawetawis kula sampun kelampan sowan wonten negaring Dwarawati lan menapa ing sampun paduka dawuhaken ugi sampun kula unjukaken resanipun Kanjeng Prabu ing Dwaraka. Nalika semanten Kanjeng Prabu paring dawuh bilih tasih kathah kewajibaning Praja ing Dwarawati ing dereng sagedipun rampungaken tumunten prasetyanipun ingkang putra tinimbang kula wangsul dhateng Praja Ngamarta. Mongko sak mangke ingkang putra nampi dukanipun Kanjeng Prabu saha Kyai Jodipati nadyan taunana windanana ingkang putra mboten nedya wangsul dhateng Praja Ngamarta menawi boten sareng kaliyan Prabu Dwarawati. Iya sabanjure piye nggih Antarja namung ngandadosaken kagiat raos sing manah sareng kula papan wonten alun-alun ingkang merpeki dhateng jasad kula inggih menika putra paduka Kakang Setijo Buma Narakasura ing nalika semanten satemah dados regejegan antawisipun ingkang putra pun Antarja kaliyan pun Kakang Setijo tumunten wanter timbalanipun Paman Garbaruji paring dawuh dhateng ingkang putra ing jangkar bumi bilih menapa ing kelampan wonten negaring Dwarawati mugi kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Prabu menggah kawontenanipun Kanjeng Dwarawati sumangganipun badhe metang nyatanipun sak mangke Kakang Setijo Buma Narakasura mapan wonten negaring Dwaraka lan Kanjeng Prabu Dwarawati mboten kedugi rawuh wonten negaring Ngamarta wa Darma Kusuma. Permara remangus wanya ngambrang kadi karunaning kasose yen aneng marga malalat tumiring sang kandha Wastrat Maja leng-leng lalu mangulati dereng ngantos paripurnamu Balwacana kadrenjo praptaning nalindra ing Traju Tresna Prabu Setijo Buma Narakasura tubraja tanpa harapan tuntang ing samudra anangot
Prato sesumbar Lindhu bumi kunjing kumaluduk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara gawe kaget penggali ingsun ora pangling atmajaning sun ing traju tresna sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana paman kula ingkang sumengka sowan paduka paman ing Ngamarta kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman Darma Kusuma ya nggir kula ndak tampa raliwat pangestuning pamanmu Tampanana kula pun dinggo jimat paribik ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan sumengka pengawak bajra ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu Darma Kusuma nuwun sewu sawanipun ingkang putra pun Stijo estunipun namung badhe nyuwun kawelasan dhateng paduka paman sakadang kadeyan paman Jodipati paman Panengah paman Sawojajar tuwin paman Bumira Tawu supados sak mangke keparenga suka lilaning penggalih anyandhet anggenipun badhe paring kanugrahan dhateng pun Gatotkaca kadang kula ing Pringgondani ngemuti lan kula aturi nyawang dhateng jasatipun ingkang putra pun Stijo paman sampun wong sawangsul kula menika gayuh kanugrahan ewadene cabaring damel gagar wigar tenantuk karya sak gedhagan menika kula sampun nampi sasmitaning Jawata bilih nalindring traju tresna ingkang putra pun Stijo Bumanara Kasura pinaringan kaludhangan nedya gayuh wujuding Wahyu Senopati monggo kula mireng menawi para Pandhawa uga ndombani dhateng kadang kula ing Pringgondani nedya gayuh Wahyu Senopati kula suwun kanthi sanget mugi welasa dhateng ing abdi utawi ingkang putra pun Stijo dinten sak mangke kadang kula ing Pringgondani kula aturi ngawon lan Wahyu Senopati kula ing nedya ngukup paman Puntadewa bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran kadulu bukir moyak mayik saking Tyas Baliwur Werkudara iki dudu perkaraning Puntadewa Gatotkaca Yatmajamu Yayi ana tembung kaya mengkene saka Stijo Bumanara Kasura kepiye mungguh nggone Siadi bakal nengahi perkara iki wah Stijo Paman Jodipati kula wonten paring adhawuh kowe wis dadi ratu wis gerang kowe wis dewasa Gatot anakku ya wis gedhe wah aja nangis kaya cah cilik perkara iki dirampungke lanang padha lanang keparingipun Paman Jodipati Gatot kowe kalah karo kakangmu Traju Trisna wah gecek dasmu medal Jawi Kakang Mas Werkudara kok kaya mengkono nggonmu ngrampungi perkara tumraping Werkudara kaya ngene nggonku nglampungi perkara hukuming Werkudara ya ngene yen kowe masrahake karo Werkudara kowe ora usah dadak kakean gunem iki tak tanggunge wah Gatot mudar ya wis ben mudar yen menang hukum kanugrahan ngono wae ora repot Kata Dyang Gatotkaca
tinon mapakarga suta tekapira Kresna Parta maneher sadinira Yayi Gatotkaca ora usah dadak nganggo tata krama Kanjeng Rama Kyai Yodipati kaya mecut rasane anake lanang Kakang Setijo sing tak anggep mulang sarak lho mulang sarak piye ing mestine wong gayuh kanugrahan aja njaluk kawelasaning wong liya Pandhawa ndombani Gatotkaca gayuh Wahyu Senopati Kakang Setijo ya kepengin gayuh Wahyu Senopati ngibarate kaya wong adu landheping pacul. Nanging aja nangis kaya bocah cilik dapurmu. Aku ora nangis karo wong adoamu. Ming njaluk supaya jagat iki adil. Yen kepengin adil kudu budidaya ora mung kowe adol tangis nang ngarepe pepundhenku Pandhawa. Cethane kowe apa aku sing bakal ngukup Wahyu Senopati? Mati Kakang Trajutrisna aku bakal ngukup Wahyu Senopati yen mati Gatotkaca kukupen Wahyu Senopati wah legandang dening pun Kakang para maju Kakang Setijo Kang Rama wis mempenge ora jamak-jamak kula ya krungu saking Jawi wau. Gatot. Ben kowe arep kepengin durungan Wahyu Senopati kudu iso mateni kakangmu Trajutrisna. Sampeyan terus metu. Ndara Setijo terus metu kok saniki durung ana 5 menit lho tak jami. Kok sampeyan wis mundur niki pripun? Ndra. Nun. Kakang Setijo rusuh. Muni piye, Mun? Ora muni piye-piye ning tandange rusuh. Lho, tandange rusuh pripun? Nyokot. Lho. Ndara Setijo nyokot? Iya. Gong, Ndara Setijo nyokot. Bahan mateng kok? Urung. Lambemu ora wis mateng. Nyokot ki tegese Ndara Setijo ki nyokot gulune Ndara Gatotkaca. Wah, lah iki sing bengi iki sing nyokot ora mung Ndara Setijo lho, Tru. Heeh. Pirang-pirang ki lho. Sawangen. Wah, wis werna-werna. Ana sing dirajang-rajang nggo sendok bareng.
Boyo wis semen to iki mesti seneng wah jan kaya enuke ra jam-jam. Lho. Ana wong mangan kok ngentut ora. Ketoke katutan. Padune men sing mangan ra kolu to kuwi senengane. Beda wong mangan ngono kuwi. Tak tilakane aja rasa ditilake. Jijik kok ora. Nuwun sewu Den, sampeyan nek kaget Ndara Stijo niku nyokot niku jane sampeyan niku kemutan mboten? Kelingan apa? Ndara Stijo niku rak panjalmane Nalendra Surateleng nduk nalika semanten jejuluk Prabu Bomantara, nggih napa mboten? Iya. Monggo Prabu Bomantara niku Nalendra setengah buta. Mula ora aneh nek Ndara Stijo niku iso nyokot, merga Ndara Stijo niku ya kedunungan Siung. Merga saka kedunungan utawa kenjingan yitmane Prabu Bomantara. Iya, Petruk. Nggih. Tur sampeyan ya ora kurang kekuatan. Asta tengen Aji Brajamusti, asta kiwa Aji Brajadenta. Nggih mboten? Iya. Tur panjenengan nganggo wujuding topeng waja. Topeng waja niku ampuh kegila-gila. Meripat sampeyan niku nek nggo mandeng napa mawon, wah ngungkuli Superman. Superman niku iso metu cahayane. Nek sampeyan iso metu banyune, nggih ta? Iya. Monggo nek wis dipandeng apa-apa gunung jugruk segara asat. Wah, ampuh itu. Aku mandeng bola-bali ora tau jugruk-jugruk itu. Mandengmu ora manteng kok. Wis tak panteng. Ya ora ana sing jugruk babar blas ya. Do hetel wae. Ayo. Ayo. Ayo ya kok. Heeh. Netra panjenengan menika naminipun inggih menika mawi Netra Surya Kanta. Petro esuk-esuk ini omong ora traca. Ora traca piye? Mamune apa kowe? Mata apa? Surya Kanta. Ku gek kurang hurufe ora. Ya ming Surya Kanta kuwi. Dititi priksa. Ku gek kurang hurufe ora. Surya Kanta iki nyawang gunung jugruk segara asat. Nek cara kula, Ndara Stijo ampun digawe macak, nek perlu ditegeli niki perkara kanugrahan lho. Nek sampean kalah karo Ndara Stijo, sampean ora ngukup kanugrahan. Nek menang karo Ndara Stijo, ngukup kanugrahan. Kang jaluk urip awakku panas kaya kobong Gatotkaca kowe aja mentolo karo dulurmu aku dulurmu tuwa Gatotkaca mati tenan aku ya kene katon pasuryanmu kaya dene kuwatir marang lelakon puhulun sinten ingkang boten kuwatir Ratri Mas paosaken wonten ing dedharatan anak kula Stijo dipun tamani dayaning Kyai Surya Kanta netranipun Gatotkaca ngantos wujud mawa kados mekaten tanpa badhe pejah tak balange gamparan bungkul kencana sing Gatotkaca
sampean? Kok pasuryane malih kaya ngoten? Petro, ana sing tumindak culika. Topeng waja sing tak agem pecah. Petro, aku dadi wujud kaya ngene. Iki dadi kaya ngoten iku pripun? Semir ngene apa? Ponten Yai Semar, aku tulung ngono. Topeng waja pecah, aku isin anjen setan tenan. Ndara Stijo akeh sing bantu nganti enten kaya ngenten kedadosanipun. Angga kula sowanke ngersaning Sang Hyang Asih Prana mawon Ndara. Mareka den prayitna semurine seka balik titiyane Gandayane Ismaya. Kula pulun ya kene kananing jagat geger sami rebat Wahyu Senopati. Ya sampeyan Ndara Gatotkaca kali Ndara Stijo sami sile ungke genti kalindhik. Ning enten sing tumindak mboten sae. Dadi topeng waja niku madal sairing pusaka kok enten sing kawasa mecah topeng waja kagungane Ndara Gatotkaca. Wekasan Ndara kula wujude kados ngaten. Kula nyuwun pengadilan. Nek sampean ora iso ngadili perkara niki, Semar ora trima. Semar ora trima, Bu Kulun. Ya yen mancen kaya mengkono Semar. Merga saka pokal gawening Stijo Buma Narakasura. Lan kabeh kelawan ingkang padha ngrewangi pakartining si Buma. Wekasan ulun ora bakal matedhakake kanugrahan kelawan Buma Narakasura. Nanging Wahyu Senopati bakal ulun paringake kelawan wayah ulun si tetuka ya Gatotkaca. Kejaba saka kuwi ulun uga bakal paring salin topeng waja wujuding topeng perunggu Gatotkaca wonten dawuh. Ayo nderek panjenengan ulun nderek. Matur suwun lho. Aja kaya ngono Semar. Nggih, kula ngaturaken panuwuning tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi Gatotkaca bakal ulun paringi Wahyu Senopati lan katetepake ingkang kedulungan Wahyu Senopati ya si Gatotkaca. Sembah nuwun, ulun. Nanging Gatotkaca kudu bisa ngrampungi perkara jagat. Ya kuwi kudu bisa ngasorake Stijo lan Semar. Ulun titip kelawan jeneng kita sapa wae ingkang ngrewangi Stijo bandanen aturna parang panjenengan ulun bakal ulun patrapi pidana ingkang sakmurwata. Nggih, sendika. Amin.
kuwi kon ngawat-awati karo bapak sapa wae sing nglabuhi Ndara Stijo. Wah, kalau Ndara Gatotkaca ngamuk le. Wah, seneng tenan ae. Ge Gatotkaca wis tumandang kaya ngono kae gluk-gluk-gluk. Wah, wah. Kapokmu kapan? Ya ora keneh. Oh, endo Den, endo. Langsung Den. Mudiar kowe. Nglekar ora kowe. Apa ya, Tru? Apik. Aku kok ora weruh, mula dadi wong ki aja cendhek-cendhek. Dadi iso weruh kono-kono ora. Nang apik perang ya apik banget. Udus. Jian. Iya, kowe Den. Tangan, tekoke. Langsung. Wih, mudiar kowe. Ora to ya nglekar kowe. Kapokmu kapan? Apa ya, Tru? Apik. Aku kok ora weruh ya, ora weruh kowe cah cendhik kowe. Mula angel lehmu nonton ora. Wo. Ana sing mabur Galugong. Endi? Kaya apa? Weh, sinuwun Ndarawati, padake ora ning mungsuhe, goleke mungsuh kowe. Prabu iki Sedewa inggih nuwun sewu nganglang jagat sinambing liga pusaka Kyai Cakra Baskara badhe menapa ora ngopo-ngopo kok Yai aku ming mlaku-mlaku menika tasih kesuken mlaku-mlaku kok isih peteng aku ki ming ngisis Kyai Cakra mboten aku ming ngisis panjenengan badhe menapa mboten ngaku kula rangket sowanipun kula suwanaken Sang Hyang Aseprana. Yai aja piye wong. Wis lah. Kowe lah. Dewa. Udus. Wedi tekoke. Purwagong ora. Wah kok mempeng males kowe. Aku nganti menyonyo endasku terus kok keplaki ora. Ayo, Ndara Kresna candak Ndara Sedewa. Wah Gong. Kok ana wong keleke pirang-pirang. Sapa? Bathara Guru. Wes, kandhake Bathara dosen. Ora ngono. Onjur awur-awuran. Didelok iki engko ki der ora aja mung waton. Yo mung waton terus nyelekop, mung waton nyelekop ora masuk ora. Ah terus apa? Semar. Hah? Semar. Semar kok ngopo? Kon methuke Bathara Guru. Oke, saiki, Tru. Ya. Semar ya tanpa omong-omongan. Bathara Guru terus disikep ngono wae. Ora iso omongan. Ya, Kang. Lho. Kok nganggo pelus barang? Hah? Kok nganggo pelus barang ana pelus kok mabur? Sapa? Sikus. Pelus. Kok sikus ora? Sikus ki DPR e. Ngono ya. Ana pelus kok mabur. Wah. Pelus sama ula gede banget dudula kae, Tru. Sapa Gong? Wes tak sawang as. Kae genah patung Taman Sari. Patung Taman Sari iki kaya jembatan Taman Sari lho, kok ora tau piknik. Jembatan Taman Sari kae ana ula Nagaraja. Ayo kae jenenge Sang Hyang Nagaraja. Waduh, sapa mungsuhe, Tru? Mlayu, Gong. Nanti Pertapan Suhin.
Kowe iki ngopo ya ora? Jabut wulu cumbune ha ta. Ora ya omong-omongan sik, nang ngono kuwi ora jelas. Keculane kepiye, humore kepiye iki ora jelas. Iki wis kulino ning YouTube itu. Dadi wis do paham. Ha iya. Ndara Seta turu. Sare. Coba ling gugah piye? Nek cara piyai kuno jabut wulu cumbune. Oke, tak jabute wulu cumbune. Kowe. Ben nekat wae. Lho iki. Sak gegem iki. Wulu cumbu ki ngendi? Hah? Wulu cumbu ki ngendi? Iki ta? Udu. Iki ki ya sok cumbu. Ah iya. Ning kala-kala. Wulu cumbu ki udu kono. Ha iki lho, iki wulu cumbu. Nggon jempol. Iki bringos, iki jenggot, iki simbar, iki wulu kelek. Iki ceksut, iki wulu cumbu ki cedhak karo ceksut. Ha iya. Nek ora kena dijabut sak penake dhewe ora. Prastiwi ngerti artine wong ngerti karo cah. Cah nekat e kae. Wis kebacut tok jabut wis e. Nek Ndara Seta ki umure wis 50 anu 80 munggah to. Ha iya. Pulune mung kari dhuwur tok. Wis ora wangun ya wis tak jabut entek saiki. Waduh. Entek. Brindil. Ha iya. Nek nganti kok piyayine tangi ngerti nek brondol piye. Man. Kurang ajar yaene kok turu sak penake dhewe. Gugah kok, gugah. Sit, hus. Ndara Seta ono kok sit ora. Ndara Seta ngaturaken ketiwasan Ndara Seta. Putra kinasih panjenengan Ndara Gatotkaca. Bandayuda kalih Ndara Setija Bumanara Kasura. Dibantu eyange Ndara Setija. Inggih menika Eyang Tradiprana. Tradiprana. Tanggaku tanggamu lah. Dibantu nduk eyange ya Bathara Nagaraja. Dibantu eyange Bathara Nagaraja. Ndara Seta. Kula aturi wudu. Wungu. Monggo Ndara mesakaken ingkang wayah Gatotkaca. Ndara Seta. Mbok mresani wingking mrika dan mringkang mrika mangpresani. Pun sepa sepi sepen. Awi Ndara Seta gek wungu gek cekak-ceket. Ngono kok dadak aleman turu barang. Kaya konsumen iki isih akeh-akeh. 10 banding loro Maksudnya 10 banding loro. 10 korsine loro penontonnya. Ha iya. Mula ayo gek cekak-ceket dirampungke perkarane. Hak trajangi dhewe wong anak ngono.
ya nadyan Setija kuwi atmaja kita nanging mestine kita kudu bisa nggelar lan gulung apa kang dadi pamutayat atmaja kita yen pancen becik bener wong tuwa wajib ndombani nanging ora bener wong tuwa kudu ngelingake marang apa ing dilakoni dening si anak. Nggih, pukulun kula ngrumaos sing kalpatan lan kula nyuwun pangapunten. Tantrimaning Setija kita ingkang kudu ngendhakake kamurkane. Yen to nganti kamurkaning Setija ora bisa mendhak lan saya banget duwe rasa gedhing kelawan jeneng kita, sesuk unduh-anduhane kita ingkang bakal ngunduh. Oh nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit pukulun sing ati-ati. Bathara Guru kula nun paring dawuh. Kita kuwi dewaning para dewa, tetuangganing Jawata. Lah kok dadi isih gampang menging kang dadi adek-adek kita. Apa ora wirang bebareng ngatasé kita kuwi dewaning Jawata. Teka ndombani pakarti ning wayah kita Setija. Luwih-luwih kita kuwi Jawata. Ingkang kudu bisa ndandani marang pakarti ning titah swantah. Ora kok jeneng malah ngrojongi marang pakarti ingkang ora bener. Iya pukulun. Kita ndisi ana bali marang kayiwangan ulun ingkang bakal sumusul. Ulun ingkang bakal matrapi Pradata Agung kelawan jeneng kita ingkang wis nandhang kaluputan. Iya pukulun nyuwun pamit tambahi banget. Nagaraja wonten dawuh ulun. Tuk sumbering perkara amung saka jeneng kita. Kita ingkang ngobak-obak katentremaning kayiwangan Suralaya sarana duwe niat kepengin bantu kelawan wayah kita Setija. Pukulun inggih. Mula nadyan kita wis mapan ana ing kayiwangan ingkang mapan ana ing pusering bumi nanging kita ulun patrapi paukuman. Kita ulun patrapi paukuman kudu nyangga bumi 1000 taun suwene. Aduh, inggih pukulun ngestaken. Kanjeng langit kelap-lapaton lergen sanging risang mawe gandrung Setija wonten paring adhau sepisan meneh wong atuamu nyuwun pangapura ya nggih sabab menapa kejaba cukup semene nggonmu Bandayuda karo Adimulanang Pringgondani dawuh pengendikane Wangasih Prana pancen Wahyu Senopati ora pinesti mapanangganing anakku Narakasura nanging tinapa dening kadangmu anoming Pringgondani mula remna rasamu remna pikirmu siramen nganggo tirtaning kesabaran aja mubal babal kanepsonmu isih akeh bakal tumurun ing kanugrahan besok pun Rama bakal saguh nggayuhake nggih ning yen sagedhakan iki ndak jaluk kowe ngalao ya kulup ngalao Narakasura. Yen to saknyatane nadyan ngrepa panjalukku marang Rama Prabu Ndarawati mesti ora tau iso ndombani lan iso ora iso nglulusake apa tadi gegayuhaning Narakasura. Sampeyan tetep ketoke lair ngrangkul karo kulawarga ning batin sampeyan sumendhe karo para Pandhawa. Ya tak trimake, tak trimake.
Ratu Gustiku mundur pasuryane katon cawus geligaping paningal ora gelem nyawang karo patih Pancatnyono cetha yen kagol kogelan atine prajurit Ratu Trisna padha bela marang Sinuwun Prabu. Dange jagat mungup paneng sapucaking wukir marbak bangsu merat keneng soroting surya mega lan gunung putra pun pikantuk Wayu Senowati. Ya. Mugi-mugi saged dados cagak tuwaing negari lan ingkang nyambung sejarahipun para sepuh saengga saged njagi negari Ngamarta menika. Yai Semar iya. Gandeng Purwa Madya lan wusananipun sampun paripurna lan sampun rancak liring sambikala. Sesanti Sura Sudira Jayan kang retsuh brasta tengaping kula Darmastuti rayu sami makarya rayu samya pinanggih kula ngaturaken suminten yasa pendhapa cekap semanten atur kula menawi wonten lepat kula lan sak kanca nyuwun pangapura mugi saged linebur wonten astanipun Hyang Mahanasa. Ya Semar sekali merdika tetap merdika. Mugi tansah lestari nering sambikala. Kok ora poin-poin to, Mir? Gak apa
duruk jeneng ngono ge rampung. Iya. Slamet sak kabeh, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet to sing delok. Ah, ngono.